mening-mening ya. Masuk ya. Apa aku Opo iki tulisan iki. Dilarang ngarit suket. Jelasnya ra entuk iki pasti. Tak lebokne wae iki ne. Lah ngene iki aku kan gak ngarit iki nggo. Jiku suket. Oh. Opo iki kan opo iki. Woi. Lu ngopo ya? Ngopo nang kono? Pinggir, Mas. Pinggir. Pinggir dadak nang kono bae nang warung. Wong normal ora duit, mangane ngarit to ben duit. Wah, ada ngene iki penak iki. Lemu-lemu. Masuk iki. Lemu-lemu iki sukete iki. Masuk iki. Ah, ngene iki yo. Golek suket ngene rasa dirit wong gawe entuk ngerit suket tok. Entuk yo jebol ngene iki kok. Nah, ngene iki baru entuk ngene. Sak-sake. Lah sapa sukete di rit ra entuk? Jebol kabeh malan. Mas, sampai napa nang mriki? Nek suket iki Mripatmu ora iki. lha ngopo? Lha iki tulisan kok. Iki maksude lho, dilarang ngarit suket. Lah aku mau ngarit. Aku lho jeboli suket pekokmu iki lho. Iki rasa gawe kriwikan, wis salah aja Lah gawe kok iso kriwikan. kriwikan piye? Iki wacana dilarang ki peraturan. Dilarang ya to. Ngarit, aku kok nggo warit, aku ora nggo warit kok nggo tangan kok. Piye kowe iki? Lah piye terusan? Lho yo mbung aku kan mbok tulisi dilarang ngarit, iya to? Yo. Aku lho gak nggo warit, nggo tangan yo tak. Yo ngono carane sapiku ora wareg kok. Mbok ya salah sapa mbok tulisi? Ya makane kuwi tak tulisi ge sapiku. Lah yen ora mbok tulisi tak ngengei sithik dang malan. Rasa guys, golek suket nang kene. Lah wong ra golek suket ra entuk iki lho. Ya ora oleh wi tak gawe sapiku. Lah mbok gawe sapiku, lah rumangsane sapiku terus mbadok apa terus? Yo kayak sego ngono. Kayak sego teteke ya. Sing duwe Mulo rasa mbok tulisi ngono kuwi. Ya makane kuwi tak tulisi iki ben sapiku mangan. Sapimu mangane kok iso ngerit yo an? Yo gak sih. Lah terus? Ya saorane kan sapiku tak retke. Kok tak padol kan tok duit ngono. Mulo rasa ditulisi, aku kan ngomong. Lah kok aku yo ora Boyak ngopo? Urusanku penting sapiku wareg ngono lho. Gagas boyak. Wis dah mulai. Lera. Jan peh tenan uteke mau bosok. Wis ra cetha wis dilarang ngarit barang kok ijek ngarit ae. Sapi kok arep mangan apa engko bengi coba. Wis. Mulai lah barang. Kali. Mbok, gua mancing iki. Wis sore penak iki gak panas iki. Gone rame men iki. Mancing wae lah. Wah, kaya mancing ning kene enak iki. Sono opo iki? Larang. Kok Pak? Alah, ayo opo? Kayak bocah nopo nae mancing nggon aku kan. Nopo ngono lho coba kan. Ora ngerti nek tulisane apa piye. Wis mau ngandani ra entuk ngarit malah dirit, sing sijine malah dipancing genti.
jan tenan kok. Wis wegah aku ngene iki masake ngono iki tulisan. Wis jan tenan kae. Wis wegah aku. Wegah ngono iki. Wandanane do ngeyel saiki. Ya wong mancing tenan kae. Wis tak kerjanane. Wis tenan nek tak kerjani kanggo. Kadang lunga, tak tepen telu siji. Loro, telu. Lah mancing ora enak larangane kok. Kene iki wisata, kalau kok laku kono wi mau. Ora enak men ora enak larangan yo. Kae lho tulisane nang kono. Iki jane sekolah ora? Ora. Wis. Nang kono, mbok yo ngerteni aku sithik nang kono mau lho enak.